podcast. Kita aku pernah tak wis Jon. Lah kok kene komplain kok ya tak sampaikan komplain kok gini tak dikerucut bae. segone kok ngene. Dan iki kan aku sik wong anyaran, dadi ngedangi sego ora pinter, kurang ngerti lho. Takarane banyune sepiro gajo ngono. Mengono iki langsung nang kono. Aku nang akhir mbok salah pemain tak jaraki. Wah, saya kok masuk kene krikile cilik ngene kok. Wah. Sing cilik ngono, patak-patak nang apa. Segone rada peteng ireng meneh nek kapan ya. Segone nggo karya nggo tamu kan teh sego gorenge. Iya. Aku arep njupuk sego goreng nggo pesenan. Lah segone ning endi? Lah sego karyawane anu Pak ireng kok amen kok. Iki segone kok ngene cekeran tak jimuk. Kok rada jemek. Anyaran rada jemek to. Rada ngadem wis. Ah iya kalau wong kerja iki Kok ora semu ora putih lho, semu rada ireng. Rada ireng elik. Wis sesuk jika wedi wis karo. Heeh. Ngopo meneh ireng. Sang kowe plastik plastik. Dikantongi. Plastik. Oh, kantong yo kena kantong Lah iya dadi plastik batik. iki, kantong iki. Dene krikile oke tambah sur. Iya. Duk. ya Kene sing buka. bang iki jenenge penak diang. Lha iki kok ngene, Mbok? Lah krikile njupuk dhuwur oke iki. Tak tambahi.